Guys, ndek wingi aku ngerti ono iklan ning Lapak Cepu iku lontong opor lembaran ayam. Lokasine ning Desa Menggung, Kelurahan Karangboyo, Cepu. Dan iki aku wis ning kene ning lokasine. Nah, iki lokasine ning kene guys, iki pas Simpang 5 Desa Menggung, Kelurahan Karangboyo. Iki sing dek kene. Nah, warung Teh Ninin. Oke, warung tersembunyi. Belum banyak yang tahu ya. Sing sundukane sedosonan iki. Sing iki nggih sing iki kalih dosa sak ngetenane niki. Oh, niku gandeng. Sing ngeten iki gangsal welas. Ayam kampung niku. Nggih. Nggih, nyuwun dimak mriki saged. Tak pakno piring ya, Mbak. Nggih. Terus guys iki menggoda sekali tampilannya. Iki gathukane lontong. Bukanya dari jam berapa Mbah niki? Jam 10. Jam 10 pagi nggih. Nggih. Ngantos? Sak telas. Oh, ngoten. Jam 11 telas dia mantuk. Jam 1 telas dia mantuk ngoten. Lah daleme pundi? Ini anak. Oh, ngoten. Kali Mbak Tria. Ini masih bujur Mbak Tria. Oh, nggih. Dan iki ternyata ibuke masak dhewe bolo. Biasanya nek masakane wong sepuh iku rasane luwih mantep yo. Karena dari segi bumbu dan cara masak iku bener-bener telaten ngono. Nah iki diweki brambang goreng sing marai tambah suwedep. Iki aku milih dhewe bolo iki. Iki ana sundukan sing apa iku jenenge ayame. Dadi nek milih iku nayo mergo wis disunduki ngene tanpa perlu diubek-ubek ngono. Dan iki aku milih sing sampel bawah atau paha ayam bagian bawah 1. Iki regane pahane 15.000 karo ditambah telur muda, telur ayam ngene iki. Sing cek muda iki sak sunduke 10.000 saja. Nah, mantap kan iki. Kayak iki bolo tampilane sangat menggoda. Iki sesuai karo foto sing ndek wingi tak share kayu. Iku sesuai dengan aslinya. Jadi ora efek kamera ngono iku. Oke sih. Wah, pedes, pecinta pedes sih. Mantap. Jadi sing nukoni iku rata-rata warga lokal kene bolo. Jadi karena panggone iku ning jero gak semua orang ngerti yo. Tapi Mbak iki menerima delivery order minimal 2 porsi kayak ini gak salah nih.